aku barang gaib. La syahidum mengko yakti nyaksani ingsun ala khamsin nafarin ing atase 5 pantan annahum ing temesetune khamsin nafarin iku ahli jannah dadi ahli swarga. Ai laula namun ora ono maka dia ilmil ghaibi utawi wedi kuwatir ngaku-ngaku ngerti perkara gaib iku mani on nyegah lakul mongko yakti ngucap ingsun syahidu nyekseni ingsun ala khamsi jamaatin ing atase 5 golongan annahum tamasukuna khamsi jamaah iku min ahli jannati saking ahli swarga. Suwiji al faqir wong fakir sahibul iyal kang anduweni anak akeh. Bahwa utawi sahibul iyal iku man wong yaskunu kang manggon sapa man ma'hum sartane fakir wa tajibulan wajib apa nafaqatuhu nafaqo iman. Alaihi ngatasi fakir. Abdi kaya budak fakir mamraatihi lan bojone fakir awalidahu lan anake fakir asyhiri kang isih cilik. Kaping pindho wal mar'atu utawi wong wadon ar-radhi kang ridho anha maring mar'ah sapa zaujuha bojo lanange mar'ah. Kaping telu wal mar'atu lan wong wadon al-mutasaddiqatu kang sedekah bimahriha kelawan mas kawine mar'ah ala zaujiha ing atase bojo lanange mar'ah. Kang kaping papat wasyahsu lan wong ar-radhi kang ridho sapa sahas anhu marang wong sapa abawahu bapak ibuke sahas wata ibu lan kaping 5 iku wong kang taubat minadzambi saking dosa. Ruya den critakake sapa ana temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Ata ibu ta wong kang taubat minadzambi saking dosa ya kaman iku kaya wong la dzamba kang ora ana dosa iku maujud lahu kedue iman." Waru yang diceritake sapa annahu temesetune Kanjeng Nabi Muhammad SAW qala dawuh sapa Kanjeng Nabi kullu bani adam khata'un kullu bani adam sapa kullu bani adam utawi kabeh adam iku khata'un kanggone dosa wa khairul khata'ina utawi bagus-baguse wong kang padha luput utawi wong kang padha dosa iku at-tawwabuna wong kang padha gelem taubat. Lawang lewat ing hadis sapa al Imam Ahmad wa Tirmidzi Imam Tirmidzi. Waliyan dicritakake sapa ana temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi lallahu yakti utawi Gusti Allah iku afrahul luweh bungah bitaubatit taibi lan taubate wong kang tobat minadzamani tinimbang wong kang ngorong utawi ngelak al walidi kang nekani banyu. Peminal aqimi lan tinimbang wong kang mandul al walidi kang anduweni anak. Peminal dhalil tinimbang wong kang kelangan al wajid terus nemu barange. Paman taba mongko tobat sapa man paman mongko utawi sapane wong taba kang tobat sapa man ila Allah marang Gusti Allah taubatan nasuha lawan tobat kang bener yo angsa mongko ngalekake sapa Allah Gusti Allah hafidhi ing reksa wa jawarihi hafidhi ing reksa ing wong wa jawarihi lan kahutane wong wa biqa'il ardi lan kebun-kebunane bumi kullahas kabehane kebunan khotoyahu ing pira-pira keluputane wong wa dzunuba lan pira-pira dosane wong. Rawu lewat ing hadis sapa Abu Abbas Imam Abu Abbas. Allah terangaken Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu an Umar radhiyallahu an dipun makalah ingkang kaping gangsal nggih punika dipun saking sahabat Umar. Dipun ceritaken saking sahabat Umar. Sahabat Umar niku sahabat sing kaping pindho nggih punika termasuk khulafaur rasyidin. Jadi khulafaur rasyidin niku maknane sahabat sing dadi khalifah.
sing dadi raja sing genteni Kanjeng Nabi sing ar-rasyidin sing menunjukkan perkara yang baik. Jadi sahabat sing dadi pemimpin, lah kepemimpinannya niku saged dipertanggungjawabkan. Niku namine khulafaur rasyidin. Niku sampun dimunas dening Kanjeng Nabi pilih sahabat khulafaur rasyidin, sahabat papat niki dawuh Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Jadi sahabat sing paling utama niku nggih menika sinten pertama sahabat Abu Bakar. Nomor kali sahabat Umar. Nomor 3 sahabat Utsman, nomor 4 sahabat Ali. Makanya terawih niko Bilal mesti muni. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib niku nggih menika mengenang pilih Kanjeng Nabi niku anggere sahabat. Sing sahabat niku wau juli Kanjeng Nabi dadi pemimpin, lah sing pemimpin sing saged dipertanggungjawabkan ar-rasyidin menika yang memberikan petunjuk dan dapat dipertanggungjawabkan. Nah, sahabat Umar niki termasuk sahabat sing ndadekno mulai umat Islam itu 2/3 negara. Jadi ketika dipimpin sahabat Umar niku kekuasaan Islam niku sampai 2/3 dunia. Guru-guru tegasi, guru-guru nerima. Sahabat Umar niku tegas tapi nggih nrimo. Niku ceritane sahabat Umar. Lah makalah ingkang kaping gangsal nggih menika makalah saking sahabat Umar. Niki dawuhipun sahabat Umar. Niki dipun arani mauquf lan marfu. Jadi dipun arani sanes saking Kanjeng Nabi. Jadi niki saking pengendikane sahabat Umar. Sahabat Umar dawuh laula ittia'ul ghaibi la syahidu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Kok aku gak diarani, maknane kok aku gak diarani roh perkara gaib. La syahidu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Nyekti tak seseni, nyekti aku nyeksani bilih wonten nggih menika 5 golongan sing bakale dadi ahli swarga. Enak ameng kok aku gak diarani dukun. Ngono. Jadi laula makhafatu di'ail ilmil ghaibi mani'un lakuntu syahidu ala khamsi jama'atin. Jadi kok aku gak diarani dukun. Iku aku mesti nek muni mesti diarani dukun. Mergo apa niku gum roh wayahe wis roh wayahe. Kali beliau sahabat Umar karepe mboten mantun nggih menika nglangkai Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi jelas menika termasuk khatamul anbiya wal mursalin, penutup para nabi dan rasul lan nggih menika sayyidul anbiya wal mursalin, rajane para nabi para rasul jelas. Nah, sahabat Umar niki dawuh, kok aku gak wedi aku diarani dukun. Oleh sahabat Umar ku wedi nek diarani dukun. Wedi nek diarani roh barang-barang gaib. Niki yakti sahabat Umar badhe nyekseni pilih wonten 5 golongan sing 5 golongan niku wau 5 golongan tersebut niku bakal dadi ahli swarga. Sing pertama yang menika al-faqir sahibul iyal. Jadi golongan pertama sing menurut Sayyidina Umar niku termasuk ahli swarga nggih menika al-faqir sahibul iyal. Jadi wong sing fakir, jadi wong sing gak patek duwe, fakir niku maknane butuh gak patek duwe. Sahibul iyal tapi anake akeh. Nyuwun sewu sing diopeni kakak. Ya niki dawuh sahabat Umar ahli swarga sing pertama iki menika wong pas-pasan. Wong gak patek duwe tapi apa niku ramutane kan kata sahibul iyal anduweni rakyat utawi ramutan. Nah maksudnya sinten mawon bahwa man yaskun ma'ahu wa tajibu nafaqatuhu.
Jadi sahibul iyal niku maknane wong kang manggon ten griyane. Jadi wong sing manggon nduk omahe. Nah, terus sing duweni kepala keluarga niku wajib nggih menika nafakoi utawi napa niku ngopeni dumateng wong saomah niku wae. Contone ka'abdihi wa imra'atihi wa waladi saghir. Duwe budak, duwe bojo, duwe anak cilik sing akeh. Makanya nyuwun sewu, banyak anak niku termasuk gawe Sayyidina Umar niku nggih menika termasuk ahli swarga. Maksudnya napa? Nggih menika sak keluarga sing anake kathah sing gelem manut, sing gelem takwa tenggene Gusti Allah. Jadi momo kalau zaman saiki wis rada melenceng aduh. Saiki napa? Dua anak cukup. Nek wong biyen 10 anak panggah cukup. Iki panggah kurang mati ngopeni panggah cukup lagi ukuran. Pak sampean gak ngerasa aku lores mencret kuliah dhuwur mencret. Zaman biyen anake 10, anake 8 ngoten niku biasa. Ki yo sehat-sehat. Biasane iki kewedene awake dhewe malih dadi abote awake dhewe. Mungkin ngoten niku. Zaman riyen wegane kathah-kathah. Jadi tapi yo istilahnya nrimo, istilahnya panggah qanaah nrimo dumateng pandumane Gusti Allah yo panggah usaha wujude nggih menika sehat-sehat terus nggih kathah napa niku istilahnya panggah cukup. Nah saniki awake dhewe 3, 4 wis akeh dhewe saiki jaman saiki 4. Ngono isine wis ora dadi anak abot. Biyen wis mbuh mangan karepmu enek-enek ya iki panganane wujude panggah sehat kan. Iki gara-gara nek sakniki napa? Sakniki gara-gara ya kewedene awake dhewe malih dadi abote awake. Mugi-mugi bapaknya saya anggenipun napa niku ngopeni keluarga, ngopeni anak, saya dipun tata kalih Gusti Allah sehingga saged lancar, saged nggih menika manut utawi takwa dening Allah Subhanahu wa taala. Di dawuhipun Sayyidina Umar, golongan pertama inggih menika golongan wong fakir, wong pas-pasan tapi anggota keluargane kan niku termasuk golongan sing bakale ahli swarga. Sing nomor kalih inggih menika wal mar'atu radi anha zaujuha. Golongan sing ahli swarga nomor kalih dawuhipun sahabat Umar nggih menika wong wedok, sewu niki kula mboten kula wong lanang. Wong wedok sing dipun ridani kalih bojone. Jadi wong wedok sing angsal ridho saking bojone niku dawuhipun sahabat Umar niku termasuk ahli swarga. Sahabat Umar niku nyuwun sewu. Tiyange niku gagah ya rada nyengit tapi nggih zuhud. Zuhud niku ati-ati masalah dunya. Niku termasuk golongan sing terkenal masyhur. Sing salah setunggalipun sahabat gagah nyengit tapi wedi karo bojone. Akhire sahabat Umar dadi apa niku terkenal niku salah setunggalipun nggih menika guru-guru napa wedi kalih bojone. Oh, berarti padha karo aku Pak. Aku sahabat Umar berarti aku wedi mbek bojoku. Jadi sahabat Umar niku sahabat sing kuat, sing teges tapi napa wedi karo bojone. Ceritane niku wonten nggih menika Amr bin As niku termasuk gubernure. Sahabat Umar niku presidene, Amr bin As niku napa gubernure. Niku sumpek ten griya. Saya apa dicereweti terus sing wedok. Aku iki arep sambat kek sapa? Tak sambati aku gubernur. Mosok sambat karo apa rakyat.
Aku isin, aku yang gue atasan. Akhirnya ketika sahabat niku wau badhe sowan gone Sayyidina Umar, kolawan Sayyidina Umar digetaki bojone manut. Yo, heeh, heeh, yo. Iki disowanane karo bojone sahabat Umar. Nah, nah, akhirnya Amr bin As ape mlebu iku diguyu. Wah, nek kok padha ya aku luwih nemen. Wis aku takkan pas niku uluk salam sahabat Umar mboten mireng saya napa soalnya jek diseneni bojone. Bu perkara napa jek diseneni bojone. Ya naam naam. Akhire basa ngoten niku wau sahabat Amr bin As niku mantuk klothek-klothek krungu. Akhire enek tamu kaben. Sik Dik enek tamu. Basane medal. Enten apa? Pun boten siyos sahabat Umar napa jawabane. Iki kok Karena terus kilapo kim mungkin buju ditekoki. Jane aku ndek iki ning omahku lapo. Mboten kula asine ning omah niku sumpek. Gara-gara napa? Cerewet bojo kuwe. Mek jenengan nggih sami. Sampeyan nggih wedi karo bojone. Terus malih. Ya niku nggih sahabat teman termasuk nggih menika sing tegas tapi nggih menika ngopeni keluargane terus salah setunggalipun masyhur nggih menika sing wedi karo ya wedi mek bojo niku berarti yo cemen Pak. Ya maksudnya wedi niku pancen mboten wedi terus cemen mboten ya pancen ketika mungkin ketika dalam keluarga niku pancen enten salah. Paling jenengan perhatosaken biasane wong niku rada enek nyentele. Biasane ya salah sebenaripun syarate nggih punika ya mboten bendina saiki akeh akeh rada manut wedi karo bojone. Riyen nggih wonten namine supe kula termasuk tiyane wong manut aling ibadah manut. Delah mulih niku kaya-kaya niku pas bar golek kayu tiyang niku kaya duwe macan loro. Mergo napa bojone nyowoni tapi dhek sabar. Ketika bojone sida, bojone sing nyange sida niku jelalah simah malih akhire sahabat niku wau gak sida duwe macan loro. Nah, ternyata wong duwe macan loro niku wau gara-gara napa? Gara-gara mboten nate nyakiti kalih bojone. Iki alhamdulillah bapak-bapak nek wedi saithik ya gak wedi terus maksudnya napa niku menjaga hati keluarga niku insyaallah saged tata ten dunyane. Mugi-mugi sampai akhir. Allahumma nama saya kali nggih punika golongan ahli swarga nggih punika wal mar'atu radhi anha zawjiha. Nggih punika ibu-ibu utawi wong wedok sing angsal ridho saking bojone. Kabeh mugi-mugi ridho kabeh nggih sing bapak-bapak ya ngridani sing ibu-ibu, sing ibu-ibu ya ngrilani bapak. Terus nomor 3 nggih menika wala mar'atul mutasaddiqatu bimaliha ala zawjiha. Golongan sing nomor 3 nggih menika wonten mar'ah utawi ibu-ibu, wonten wong wedok niku sing gampang nyodakohne mahare nggone bojone. Gampang nekoki. Pak, kok meneng apa Pak? Ganti duit nah tuku rokok ning warung kono. Wis masalah. Kolinga-lingu apa Pak? Oke di duit. Jangan dicekeli, jangan marok kono. Rokok. Nah niku golongan niku nek menurut Sayyidina Umar. Niku golongan nggih punika sing termasuk golongan ahli swarga. Tapi yo umume nggih ngoten nggih Bu. Bapak-bapak nek pas gak duwe dhuwit langsung jenengan seseli. Nah jangan Pak nang bulan ngono. Nang marok piye. Jadi bapak aduh mlebu metune. Yo panjang nggih nyuwun sewu yo
nek wajibe apa niku nek secara syariate pancen ki bapak-bapak niku golek-golek duit niku biasanya dicekel dhewe. Tapi zaman sakniki kok bapak-bapak golek dhewe, apa golek duit kok dicekel dhewe. Ya akhirnya sing di omah kapate open. Untunge mbah-mbah ya wedi nek marai ngoten niku. Kula mbiyen diwarai mbah. Lah wis ben rapi ya mau bayaranmu pira-pira ya dicekelno bojomu nek ben wae. Niku rumus wong mbah-mbah, senes rumus kok kitab. Kitab boten enten rumus. Tapi wujude diangen-angen ya bener. Awak duwe golek duit, tapi sing iso ngatur pangkat wong wedok. Ono saipun niku sahibul riyal. Sing gampang ngumpeni rakyat. Rakyate rumah tangga maksudnya. Dan nek sik bapak-bapak bar. Tane bapak-bapak niku nyuwun sewu, Bu. Kok duwe duit pangkate mundak sak strip. Pancen yo ngoten niku kok duwe duit kemlelete pangkate mundak sak strip. Niku kula dhewe ngalami. Jadi kok saja ben ning ndi kok cekelane sae duit ya kita itu nek pitung wong iku nek bapak-bapak. Nek ibu-ibu kan biasanya awet. Nah niki tapi dawuhipun sahabat Umar niku termasuk nggih menika ahli swarga nggih menika wal mar'atu mutasaddiqatu bimariha ala zawjiha. Nggih menika ibu-ibu utawi golonganipun perempuan sing gampang nyodakone mahari tanggone bojo. Nyuwun sewu ibu-ibu niku asline sedekah tok. Pomo diitung karo bapak-bapak niku akeh ibu-ibu. Sing gampang maksudnya gampang nyedekah niku kathah ibu. Paling bapak-bapak niku yo nggur. Kerja ngowahi duit, set. Ngono tok wis. Ngoten niku. Tapi nek ibu-ibu kumathah sedekah. Jenengan mesem tok niku yo bapak-bapak wis bayeh ayame masalah. Dengan gaekno kopi ditunggoni niku masalah. Sampai-sampai yen Kanjeng Nabi niku mboten badhe nginum nek mboten ditunggoni garwane. Jadi nyuwun sewu. Pertama garwanipun Kanjeng Nabi nggih punika sinten? Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niku mboten badhe napa niku bar. Tapi Kanjeng Nabi niku mboten badhe napa niku ngunjuk maam nek mboten ditunggoni kalih Sayyidah Khadijah. Jadi badhe maam niku Kanjeng Nabi badhe maam Sayyidah Khadijah niku tenang dingin. Sampai-sampai sampai niku Kanjeng Nabi minum dipete ombene Kanjeng Nabi. Upami nginum ten gelas. Bibire Kanjeng Nabi niku bareng terus disaut oleh Sayyidah Khadijah genten nginum ten tipete bibire Kanjeng Nabi. Jadi iya niku ngoten niku. Nek saiki wis dimasak njupuk-njupuk dhewe kono. Bareng ngombe ngenteni. Padahal yen pun ten Quratul Uyun niku salah setunggalipun ceritane keluargane Kanjeng Nabi nggih menika ketika melayani ibu melayani itu ditunggoni. Mam ditunggoni. Terus apa? Nginum ditunggoni. Paling ya zaman saiki pas mate nyarto. Ku rada kawak ya sekarang. Mangan karep lawan kan. Nah, kowe dhewe karo gerem mangan akeh omonge. Nah, padahal niku nyuwun sewu. Niku dawuhe ten Quratul Uyun ten kitab Quratul Uyun niku termasuk salah setunggalipun ngapunten. Salah setunggalipun media ibu-ibu niku nggih menika gogrokne dosane ngangkat derajat. Sampai-sampai dawuhipun Kanjeng Nabi niku nganu. Jadi al-julus ma'al iyal ahabbu ilayya al-julus fil masjid. Jagongan lungguh-lungguh karo bojo. Niku luwih dipun senengi Kanjeng Nabi timbang iktikaf ten masjid.
Ada wong iktikaf kan sae nggih. Jadi wong iktikaf teng masjid lungguh oleh wiritan niku sae. Tapi Kanjeng Nabi ahabbu ilaya luwih seneng nggih punika jagongan utawi lungguh-lungguh kalih bojone. Jadi termasuk napa ngentekne dosa munggahno derajat sing paling penak ngoten. Jagongan utawi istilahnya guyon kalih keluarga. Nek bapak-bapak ya nek jenengan syukur mau bapak-bapak rasa guyon. Jadi ya bener seneng rasa-rasan niku rasa-rasa bapak ya. Aja mbek liyane. Soale termasuk awak julus mafian. Jadi jagongan karo keluargane. Niku dari Kanjeng Nabi luwih apik tiyang mboten niku timbang nggih menika iktikaf ten masjid. Jadi sampai nek njogone Kanjeng Nabi kalih keluarga. Nah, saiki bapak-bapak hampir paling jagongan sedelu wis kayak dhuwit wis guyu tak guyune ra gelem. Biasanya sing gampang ngomong ini bapak-bapak jenenge ibu. Aku apa niku senengane guyone ora patek suwi di omah tapi malah di luar. Nah niki aduh jaman saiki sing ngomong barang yo ngoten niku. Ada nyuwun sewu lungguh karo keluargane, jagungan karo bojone, kalih anake niku luwih dipun senengi Kanjeng Nabi nggih menika timbang iktikaf ten masjid. Utawi Kanjeng Nabi ten kitab Rasul. Jadi menunjukkan apa? Menunjukkan benar dari pun sahabat Umar termasuk inggih punika kula panjenengan sedaya nek pengen apa niku ahli swarga sumber pahala terus munggah derajat terus saged nggih nggrogrog itu salah setengahipun mediane nggih punika kalih keluarga. Karo keluargane dhewe karena iya niku sakinah mawaddah warahmah baiti jannati niku sangat penting. Sampai-sampai enten istilah baiti jannati. Surga, rumahku adalah surgaku. Jadi rumahku tempat sandaran pertama mugi-mugi sampai saged dadi surgaku. Maksudnya ngoten niku. Jadi sampai enten istilah baiti jannati, rumahku surgaku. Mugi kula panjenengan sedaya niki nggih menika saged rumahku surgaku baiti jannati ten griya nggih kasar kaya istilah tempat penampungan yang lebih sumpek susah ning jowo basa wayah ning jero niku sumpek ilang mugi saged kados mekaten niku insyaallah saged damel lantaran ketika kula panjenengan sedaya ten donya ten omahe dhewe niku saged dadi damel lantaran kula panjenengan benjing ngantos menika mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terus nomor sekawan nggih menika golongan sing ahli swarga an-radi anhu abawahu. Nggih menika wong sing diridani dumateng wong sing diridani kalih bapak ibuke. Nah, niki nggih penting niki. Jadi dawuhipun sahabat Umar termasuk golongan ahli swarga nggih menika tiyang sing angsal ridho saking bapak ibu. Bapak ibu nggih ngoten. Panggah kudu nek bapak ibu insyaallah panggah ngoten. Panggah berusaha ngridani anak. Dan hadis lintu dipunterangkan ridho fi ridhol walidain. Jadi ridhone Gusti Allah niku tergantung ridhone wong tuwa loro. Wasuftillah fi suftil walidain. Bendune Gusti Allah niku ya krana bendune wong tuwa. Insyaallah ketika kula panjenengan berusaha bil walidain berusaha ngapi wong tuwek ben angsal ridane niki termasuk lantaran kula panjenengan saya termasuk nek pengen kula panjenengan saya dados ahli swarga. Allahumma sampai-sampai napa niku nggih wonten dawuh idza talaqal abdu li walidayhi
ayang qadi anhu rizq. Sapa wonge kok ninggal dumateng wong tuwa lorone ayang qadi anhu rizq. Mongko bakal rezekine niku dipumpet kalih Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang ketika kalau panjenengan saya gak krasa menurut rezekiku kok sumpek gak pada lancar. Nah niku diangen-angen. Apa aku lali karo wong tuwa. Soale tentu Idza talaqal abdu nalika ninggal sapa abdu kawula wali ini marang wong tuwa lorone yo ayat wati mongko yen to meget sapa Allah Gusti Allah arrizqa ing rezekine abet. Jadi kadang rezeki kula panjenengan saya niku sebagian tergantung tiang sepah, sebagian tergantung keluarga. Jadi nyuwun sewu ketika keluarganya awake dhewe baik-baik saja, insya Allah rezekinya awak nggih baik-baik saja. Terus hubungan ketika kepada orang tua juga baik-baik saja, insya Allah rezekinya awak dhewe tentunya nggih baik-baik saja. Itu dawuhipun Kanjeng Nabi. Jadi nek pengen rezekine gak dipumpet, ojo sampai ninggal wong tuwa. Terus malih nek pengen rezekine gak dipumpet, ojo sampai ninggal keluarga. Yang paling penting. Terus yang terakhir nggih menika golongan sing ahli swarga wa taibu min adzambi wong sing gelem tobat terhadap dosane. Iki pun bolak-balik niki nggih wonten taubate. Niki nggih dipun telaken. Jadi at-taibu min adzambi kamal la dzambalah. Wong kang tobat dumateng dosane niku kamal la dzambalah. Iso-iso kaya dene wong niku wau ora enek dosa iku maujud. Jadi tobaté wong kang duweni dosa niku iso-iso tiyang niku kaya dene wong kang ora duwe dosa. Terus malih kulo Bani Adam khata'un kang kula aturaken kula wanginane. Jadi kabeh manungsa, kabeh Bani Adam kanggonan salah, kanggonan luput. Kulo Bani Adam khata'un. Wa khairu khata'ina at-tawwabun. Jadi kabeh menungso, kabeh anak Adam niku nggih punika kanggonan dosa. Wa khairu khata'ina at-tawwabun. Sak apik-apike wong kang kanggonan dosa, wong kang kanggonan salah nggih punika wong kang sing gelem padha taubat. Iki sampai Kanjeng Nabi nggih ngumpamaaken wallahu afrahu bi taubati taibi minadzum anil waridi. Yakti Gusti Allah niku luwih seneng. Luwih bungah kelawan taubate wong kang didosa. Gusti Allah yakti luwih seneng dumateng wong sing gelem tobat. Minadzum anil waridi tinimbang kaya wong sing seneng ngelak terus entuk ngombe. Jenengan ketika ngorong, dom'an niku maknane ngorong. Sampeyan pas ngowelak petuk banyu. Niku tenati piye? Seneng luwih lega. Lha Gusti Allah luwih seneng luwih lega nek enten wong sing duwe salah terus gelem tobat. Mergo napa? Sifate Ghafurur Rahim at-Tawwabu baran sifate Gusti Allah sing Ghafurur Rahim dan Asmaul Husna Al-Ghaffar terus At-Tawwab niku malih kanggo. Jadi ketika kula panjenengan sedaya manungsa, sedaya anak Adam niku gelem tobat dumateng Gusti Allah, tobat atas kesalahane, atas dosane niku Gusti Allah niku diumpamane luwih seneng ngoten niku tinimbang wong ngorong terus entuk terus malih wa minal hakimil walidi. Terus Gusti Allah yo nggih luwih seneng ngoten niku wau. Kaya dene tinimbang wong suwe gak duwe anak. Wong gabuk iki hakim niku mandul. Wong mandul suwe njelalak duwe anak. Iku kan senenge masalah. Lah niku Gusti Allah luwih kaya niku luwih seneng wong sing gelem tobat atas kesalahan.
Wa minad dzul wajidi terus wong sing kelangan delalah temu barange. Sampean kelangan duit, oh sompek ngeluh. Delalah kok duite temu mesti lo wego, seneng. Itu perumpamaan senenge tiyang sing duite temu neh niku perumpamaan Gusti Allah luwih seneng dumateng wong sing gelem taubat. Sampai-sampai faman taba ila Allah taubatan nasuha angsallahu hafidhi. Sampai-sampai dipun doaken Kanjeng Nabi sapa wae gelem taubat menyang Gusti Allah. Lawan taubatan nasuha. Nah niki tapi taubatan nasuha maksudnya, mboten tobat kaya awake dhewe kapok lombok mboten. Jadi taubatan nasuha nggih menika sing tobat tenanan mboten baleni. Terus getune tenanan. Awake dhewe ya bener taubat getun ku enek kesempatan nggih saut mboten. Nah iki sing taubatan nasuha iki sapa wae gelem taubat menyang Gusti Allah lan taubatan nasuha angsallahu hafidhihi. Gusti Allah bakal ngalekne malaikat loro sing nyatet amale awake dhewe. Nah, iki sampe ngoten niku Gusti Allah. Jadi kok enten nyuwun sewu yang sing taubatan nasuha niku Gusti Allah bakal nglalekne malaikat loro. Jadi awake dhewe iki sedaya niki duwe malaikat loro. Malaikat sinten? Raqib kalih malaikat Atid. Nek Raqib niku pencatat amal kebaikan, nek Atid niku pencatat amal keburukan. Jadi kok wonten yang sing taubate niku nasuhan, taubate niku tenanan niku kalih Gusti Allah malaikat pencatat amal niku lho dilalekno. Dadi amale dibusek kabeh kaya-kaya napa niku melakukan lembaran baru. Terus wajabari halu biqail ardi sampai-sampai nggon sing tau digawe maksiat awake dhewe. Nggon sing tau digawe apa niku dosa awake dhewe. Contone anu mbiyen kula biasane perampatan ya wis barang apa mendem barang umpamane. Niku gelem taubat. Dadi nggon sing bakal dadi saksi. Soale sampeyan niku awake dhewe niku surat Yasin niku terangne napa niku tangane awake dhewe, sikile awake dhewe, panggonane awake dhewe niku bakal dadi saksi dening kesalahane awake dhewe. Niku ten al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi dino ketika mulut kula panjenengan gak iso ngomong. Iku sing ngomong tangane, sing ngomong sikile, sing ngomong panggonane digawe dosa. Arjulu bimaka misibun awake dhewe gak iso bujuk maneh. Nah, tapi kok ketika kula panjenengan nanti nglampahi kesalahan kok gelem taubat lawan taubatan nasuha niku sedaya tipete kesalahane awake dhewe niku bakal dipun resiki, dipun ilangi dening Allah Subhanahu wa taala. Iku napa niku barokahe utawi manfaate wong kang gelem taubatan nasuha. Iki dipun terangkan iki hadise wah niki nggih. Jadi kok taubat kok nasuha malaikat loro napa malaikat pencatat amal niku apa niku dilalekno amale. Terus nggone sing digawe maksiat niku ya dilalekno. Terus kullaha khotoya wa tunubahu. Kelumputan kalih dosane niku bakal diresiki, dibersihkan saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak saya niki anggene pun taubat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya dipun tampi taubatipun lan dipun golongaken yang ingkang taubatan nasuha, yang ingkang taubat utawi njaluk sepuro sing bener sing insyaallah boten badhe nggih baleni malih. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيم حمدا يمين ويكفر مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت ظالما اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام احينا ربنا بالسلام ادخلنا جنه دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والاكرام ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء اللهم انا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر الخاتمة اللهم انا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر الخاتمة اللهم انا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر الخاتمة ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين ربي فانفعنا ببركته واهدنا الحسنى برحمته وأمتنا بطريقته ومعافاته ربي فانفعنا ببركته واهدنا الحسنى برحمته وأمتنا بطريقته ومعافاته من الفتن ربي فانفعنا ببركته واهدنا الحسنى برحمته وأمتنا بطريقته ومعافاته من الفتن الفاتحة يا رب يا Allah. Makatan saya kulo berbeda motor kelangan pun akhir pun motor yun akhir pun pahamotan ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.